mandek mau. Kerajaan mandek umbaran. Loh, manuk kakak. Wong Sobati. Sudah bertindak ing gambangan. Aku dikepung manuk kakak. Pertanda ki apa? Ujaring para winasis. Saben menungso mirsani tegeling manuk kakak. Adat lupiyo badhe wonten Rajapati menapa panggen. Rajapati utawa Wangge. Pramila Kanjeng Sinta. Patine Minah Jinggo, Wangkene Minah Jinggo. Boten Bacot wong Sobati. Umbaran. Kabupaten Bumbangan yon aku bakal tumuju ning Mojopahit. Aku bakal nagih janji yon. Badhe nagih janji lurae. Jayon Kula edol tiyem wonten dawuh lurae. lomba abang rasane pedes yon. Lambi abang disawang pantes lurae. Kiu regatek jemblem yon. Prengku ning pangklong ning kaliyon. Oncir kuning sapa sing duweni? Sing duweni aku yon. Sampeyan lurae. Mergo kuwi calon bojoku. Nggih. Kecodot ungu yon. Boten mecotot wungu. Kecodot ungu yon. Kencana wungu lurae. Kecodot ungu yon. Kencana wungu lurae. Aku ora bisa muni kecono ungu. Lah niku napa? Aduh aku kecoplosan yon. Ayo. Monggo lurae.
panetokyong. Menika paman panjenengan Kanjeng Dipati Rangga Lawe lurae. Aduh, paman Ronggo. Paman Ronggo luwe. Keleresan kula saged pinanggih dumateng panjenengan man paman. Kula namung ngaturaken sungkem dumateng panjenengan man paman Ronggo luwe. Umbaran bocah bagus. Aduh reketek dem leman. Dak tombo. Gawe senenge atinipun paman. Kosok baline. Pangestunipun paman ditampa cah bagus. Sanget anggen kula pundi man. Kula lebetaken samubari kula. Nganti kekuatan minajengka Burupesma man paman Ronggo luwe. Syukur nek pancen kaya ngono tole umbaran. Paman Ronggo luwe man paman. Kok sliramu ninggalake Blambangan. Ngancikake sikilmu ana mengkon Mojopahit. Ana apa tole cah bagus umbaran? Paman Ronggo luwe man. Sasampun kula pinanggih dumateng panjenengan man. Kula kepengin rapi man. Kula kepengin duwe bojo man paman. Dadi lungamu saka Blambangan. Kowe nuruti jangkae sikilmu, karepe atimu, nek kowe kepengin duwe bojo. Nggih man paman. Apa wis ana titiane bocah sing ing mengkone kok senenge cah bagus? Sampun man paman. Wonten setunggalipun wanita minangka ngratoni ati kula man. Tole cah bagus saka umbaran. Kula paman Ronggo luwe. Nek pancen wis ana titiane bocah wadon, kowe milih bocah wadon ngendi? Apa kaulamu Blambangan? Apa Tuban? Ing mengkone pun paman sing saguh notok ngoringinang jambe suri kanggo kowe tole. Wanita ingkang badhe kula pundhut garwa boten wanita Blambangan man. Mugi boten wanita Tuban man. Jur bocah wadon mang bocah saka ngendi? Bocah wadon ingkang badhe kula pundhut minangka dados garwa kula wanita saking Mojopahit man. Bocah wadon saka Mojopahit. Leres man. Sapa jenenge? Anake sapa? Palungguhane apa? Apa wong desa wae? Dados calon garwa kula boten sanes namung sang Juwita Ratu kecodot wunguman. Dadi nyoto kecono wungu. Kula rabeke man. Kula kepengin rabi man. Sampeyan ingkang nglamarke man paman Ronggo luwe. Tole cah bagus saka umbaran. Kula man. Apa kowe ngucap sing kaya ngono wis kok pikir? Wis kok enggalih nek kowe seneng lan kepengin dadi bojone Kanjeng Ratu Soba Siti Kencana Wungu. Paman Ronggo luwe. Saderenge kula nglamar dumateng kecodot wungu. Sampun kula penggalih ngantos tritani ati kula man. Yer tole cah bagus. Kula paman Ronggo luwe. Aja kok teruske ya. Kowe milih bocah wadon liya, wadon aja diah ayu Soba Siti. Mergo dina iki Soba Siti Kencana Wungu Ratu Mojopahit ora duweni rasa tresna lan seneng marang kowe, ya. Nanging kula sampun sumpaman Sumpahmu piye? nek kula mboten saged kelampan dok dumateng kecodot wungu. Kula bentengake pati kula mati. Kula tresna dumateng panjenengan man. Monggo tumuli kundur mawon lurae. Umbaran. Paman Ronggo luwe man. Jabali sampun. Jabali. Aja nganti aku murina ing penggalih. Kowe bali aja kok teruske kepengin dibojo Soba Siti. Tinimbang kula wangsul
Monggo tumuli wangsul kemawon lurae. Sampun, sampun. Boten sampun lajengaken. Ngopo kowe ngajek-jek? Rong kulawe murang toto. Kowe. Yen kowe wani tanding mina yen kowe sakti maha ora Ngokrengake kaprawirangmu kowe tak cino. Jinggo wong kang sakti ora sira mati Pindah jinggo gal bali yo ora sira yen kowe moca rong kulawe maju ati Ojo nganti kowe bali tanduaran. Bali. paman ronggo luwe boten lambari malih negeri bangkong boten sakit borong kecocot kula badhe wonten dumateng sampeyan marang Ageman panjenengan dawuh. Apa? Ageman panjenengan dawuh. Welo. Ageman kula sawa Tuban teblok. Oke. Monggo kula aturi wangsul mawon. Wong Niki Sawati. martandakake badhe nemani bebaya. Ora. Agemanku kula saka Tuban teblok. Wis minangka dadi pasesen wong Oh, Sawati. nggih. Tibaning kula ing papan kiri. Besok nyono rejo rejane nyaman. Katelo watu kolo umbaran. Umbaran. Mas
sakit ngalahke sampean. Oi. Wah. Ana apa wong Sobati? Ageman suping panjenengan dawuh. Dawuh Kanjeng. Belum. Wong Sobati, Oke kula. aku sumbing tiblok temang sangwit pandan. Oke. Kula sekserono ya wong Sobati. Ing papan kene besok nono rejo rejane jaman. Katelo pandan sumbing. Umbaran. Sambaran. Tandingkan paman Rongkoluwe yon. Mergo paman Rongkoluwe duwe sifat kantel kang darani payung sosong tunggono koyon. Leres lurae. Mula saka kuwi yon kowe bali ora blumbangan. Aku budhotke panopas popati yon. Mengatur pangestunipun lurae. Iya yon. Pancen kula budhot kae Pasopati lurae. Ojo kasuwen yon. Wis lajeng dawuh lurae. Menika lurae. Gayon. Kula lurae. Bapak edol kiem. Dawuh. Aku bisa ngalahke paman Rongkoluwe yon. Sarana panah Pasopati yon. Bakal tak panah supaya kopong yon. Sumangga lurae sumangga. Ya. Ayo yon, yon. Monggo lurae, monggo lurae. Wah. Oi. Oi.
Kasih ujung bilang cinta. Neng raos sing saliro. Kiat-kiat kakek mama. Belum badhe bukti saya pantas sabtu kakek sedaya. Kesupaningan. Kula wonten dusun nilarake putra. Ingkang sampun garbe ing sepuh. Titi kula wangsane sampun ngajengake menawi mangke kesupaningan. Lain sipunang cabang payujut aku. Perkara jimat asma. Kula borongake tiyang ing ning dumawah koso wangsul. Menawi lain sipunang cabang bayi kaujan putri. Paling ngono jimat asma. Sri Umbaran! Umbaran! Paman Ronggol Weman. Licin kowe. Nganti kejadian abdi wong sobat dikukul. Mergo mbelani aku. Manut kowe. Paman Ronggol Weman. Limbang rong manut batang panjenengan. Kula entengake pati kula man. Kok kita tak kendangi lu wis. Maju legane. Wah. Wah. Kula lurae. Kodo si kuning. Aku bakal koyo Tunggu lurae. Paman Ronggol Weman. Ne pancen sampean sedih. Kuat kapani kodo si kuning. Kula mau kalahkan sampean man paman. Tak tadai kacaku. Yangsat. Hey! Kula lurae. Aku iki urip apa mati yo. Panjenengan tasih gesang lurae. Iki sikile sapa yon? Ora geger kuyon. Atur uninga lurae menika ingkang paman Ronggolawe sampun murut kasedan jati lurae. Sikile pindhako geger kuyon. Ngestakaken dawuh lurae. Aturan jumeneng lurae. Kenging menapa lurae kok kami gila? Kowe goro karo aku yon.
Kowe kondo jare paman Ronggolo wis mati. Ning jebul urip yon. Jenengan klentu lurae ingkang paman sampun seda lurae. Mripate kowe jam cicil yon. Coba tak cedhane yon. Suwe-suwe monggo lurae. Paman Ronggolo. Paman Ronggolo. Yo sampean seda man. Paman Ronggolo. Kula nyuwun pangapunten dhumateng sampean man. Yen Kula lurae. aku kudu midapi yon. Paman Ronggolo wis tekane pati yon. Ambrih sampurnanipun sedanipun ingkang paman Ronggolawe. Monggo panjenengan cucuk nggonanipun lurae. Kudu tatup cucuk bumbunane yon. Nggih, Supaya sempono anggone mati yon. leres lurae. Yon. Kula lurae. Godhong sikuning gawanen yon. Ngestokaken. Carane piye yon kok ngebolon. Jayon bapak itu kiem. Kula lurae. Paman Ronggolo. Wis mono anggone mati yon. Sampun sampurna sedanipun lurae. Mula saiki yon. Ayo padha tegani maca poet yon. Suwawi kula dherekaken lurae. Jayon. Kula lurae. Ayo yon.
aku ngomongin kakak. Ya bakal ndak nanti. Yayi Sadara, Kang Mas Wiratmoyo. mono atur ki. Ya. Ya satu. Monggo kula aturi mangga. Matur sembah nuwun Kang. Yayi Sadara, Kang Mas Wiratmoyo. janur gunung kadingas. Kaya radat sabene Yayi Sadara kuwi marang pun kakang. Jane iki ana wigati apa to? Kang Mas Wiratmoyo. Pangapunten sakderengipun. Jalaran napa ingkang kadang sadaya boten panjenengan timbali ing mriku sampun wantun mlebet wonten ing taman kaputren. Ngganggu anggenipun panjenengan tansah sakwirunggan lan kang pancen leres. Ngantos kula cedhak wonten ing taman kaputren. Ing mriku wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng Kang Mas Wiratmoyo. Yen to pancen kabeh mau cetana wigati. Agage slirahku matur kelawan pun kakang. Dadosake pamirsa dhateng panjenengan nggih Kang Mas Wiratmoyo. Perkara apa to ya? Menawi to ing ari kalungguhan sakmenika Kang Mas Wiratmoyo tinimbalan dhateng Kanjeng Rama Buntapawi kang supados parasmita wonten ing Pendhaki Agung Kadipaten. Ngadhep marang ngersa dalem kajilo. Menika leres Kang Mas Wiratmoyo. Tenan ana wigati apa? Perkawis menika kula kok dereng mangertosi wonten wigatos menapa Rama nimbali dhateng panjenengan Kang Mas Wiratmoyo. Ya, Yayi Sadara, Kang Mas Wiratmoyo. katone baku banget mungguhipun Rama nimbali dhateng pun kakang. Mula ora teges kok pun kakang nundung. Kono agage slirahmu suwen luwih dhisik. Mengko pun kakang bakal susul. Kang Mas Wiratmoyo, mereka dos ngaten, kula nyuwun pamit tambahi pangesta. Banyu ini pangsi. Kanggo dhewe, kula nyuwun pamit tambahi pangesta. Hati-hati ya. Yayi Sadara, Iki jauh kula mangga. tak kira wis keprungu. Swaning Yayi Sadara tansah mrempeki ngene wirunggan slirahmu antaranipun. Kebak ing marang wigati sing sinampirake marang kadang. Kang supaya aku sowan. Lho, sakwetara aku dadi pamit. Kakak. Yen to panjenengan dalem menika badhe sowan kersane Kanjeng Rama Buntapawi. Sumuwun kakak. Nanging kanjeng. Nanging kono Atos-atos kemawon anggenipun panjenengan. kon aku jaluk pamit.